dados tiyang ingkang saged dipunwastani beja sanget. Gadah keluarga ingkang utuh, langkung-langkung tiyang sepuhipun kecukupan. Wiwit alus daya kepinginan tentu keturutan. Dados nalika Alia ageng dados lare ingkang bandel lan remen nglawan tiyang sepuhipun. Nyonya tak tambahi 10 sek pinten, Nduk. Nggih, wonten Pak. Makasih nggih, Pak. Nggih. Bu. Assalamualaikum. Piye to, Pak? Anak kok dimanja terus? Ibu matur napa ya, Bu? Mboten. Bapak melas kalih anake dhewe. Masa ora disangoni? Ya wis lah. Sik lali. Halo Mbak, niku listriknya kalian dereng dibayar. Kene adik pun pulang kan bayar kan nggih? Nggih, Bu. Artane tak neketing dhuwur meja. Nggih. Oh nggih, kene adik pun kondur kan neken mawon nggih artane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ken bayar pulsa kali ibu Iya. Nanging artos sing nggih bayar teken pulsa malah digawe tumbas jajan seblak. Betul sekarang kita Nduk. Dolan. Dolan teng pundi? Kancaku. Besok pun tak paringi arto yang mbak pulsa mun mbak jereng. Nenek tak itu jajan. Hah? Ono apa to iki? Kula lupa anakmu mun tak paringi arto yang mbak pulsa malah dijajan. Alia. Ayo cari harap garap tugas bahasa Jawa. Oh ya Mayo. Bapak lo dolanan HP mawon. Hah? Kekene tambah wong tuwa aja mantap to ora iyo. Ya wis, ayo cari harap tugas bahasa Jawa. Ayo. Wes sore, ayo Beli. Yo. Ya wes, aku Beli sik ya. Ya. Bye. Syukur ya, duweni keluarga sederhana, sedangkan aku keluarga bersyukupan ora tau bersyukur. Ya wis lah, aku njaluk ngapura karo wong tuaku. Maka kula nyuwun pangapunten nggih, kula mun wani kalih bapak lan anak. Saiki kula mboten ajeng duraka malih. Pun dibaleni malih nggih. Karo wong tua ampun lawan, aja dibaleni malih nggih. Nggih Pak, nggih Mak.